Kaget wonten dhateng ratuning dewa. Kakang Narada tinggalan niku Darmakesuma datang mriki. Darmakesuma gawe kaget ning pandeleng tur mojok tanpa larapan ngaya pucuk dan telorongaken orang gawat colok panakawan setepak kiber gedene ana perlu tekaning kedewatan namung ngandon mampir sawetara Ratuning dewa Batara Guru lawonten prapta dhateng kedewatan wonten sukarya perlu mupriya kang setunggal lami boten kepanthi sareng ratuning dewa sapuniki kepanthi sembah kangen kinurmatan kula nyuwun dipun tampi dhateng ratuning dewa. nyuwun tak terima Darmakesuma. Kaping kula badhe unung badhe taken artos jimat kula. Jimat kang ditakoni ku apa? Awakmu duwe pusaka pirang-pirang. Apa kang disalaraken apa kang ditakonaken ning awak? Kula badhe nalar badhe taken pusaka kula tak puniki. Jimat layang kalimasada artosipun napa lan uga aksaraipun napa wacaanane. Karuan Darmakesuma. Jare sapa awakmu duwe pikir kang kayang kono? Jare sapa awakmu duwe dedalan kang kayang kono? Kula piyambak ratuning dewa pangapura pilih wonten kula lepat. Karuan Darmakesuma. Awakmu tak meneku terus terang awakmu salah. Sebab dudu ning kene tempate wong kang bisa medharaken pitakonan. Terus terang isun ratuning dewa tur para dewa Jawata Sang yang ngerti apa kang ananing sajero ning layang Kalimasada. Sebab kang ananing kedewatan, kang ananing undang-undang kedewatan iku rupane dudu kayang kono. Dari terus terang isun meliweru, isun ora bisa medharaken apa kang ditakoni ning awak. Menawi ratuning dewa boten saged nerangaken artos jimat layang Kalimasada kelawan wacaanane aksara cinten naliti yang kang saged bedharaken pitakonan kula ratuning dewa. Karuana Darmakesuma. Pasti ana wong kang bisa medharaken pitakonan ning alam urip iki wis ana pak-pake Darmakesuma. Wis ana tempate. Saumpama awakmu arepan tuku bako ning wong dagang kopi ya langka. Awakmu tuku kopi ning wong dagang gendang ya langka. Dilayani beli awakmu diumbangi ya iya. Tak jaluk awakmu ku kang bener anggone ngulat-ulat. Yen awakmu nakon bab mengkono terus terang ninggene dudu tempate wong kang bedharaken apa kang digawa ning awak. Tak jaluk awakmu rawatan maning layang Kalimasada karena iki dudu tempate. Yen makaten sumanggan derek dawuh ratuning dewa.
puniki kula kedaperipun Awak lurwa wong kang bisa medharaken layang Kalimasada. Yen awak mulat ulat wong kang bisa medharaken layang Kalimasada, muduna seng tanjakan Andawaru. Yen awak nanjak seng Andawaru ya masa eman-eman masa ketemu. Karena niki ini duduk ajarane kang ditakoni ning awak. Lurwa wong maning muduna seng kayangan kadewatan Suralaya. Lurwa wong kang bisa medharaken pitakonan muning ngampah. Karena niki ini duduk tempate Dharma Kasuma. yen makaten nyuwun pamit nyuwun kalilan Kang hati-hati, aja salah nggone ngawak mulat ulat, ada kesasar nggone ngawak mulaku lampah. Kalungana Raja Kalacakra, sandungan kembang Wijaya Mulya, andung basuki andung Raharja Walya Jati Jati Waluya Nilmala, ngati-hati Dharma Kasuma. nggiratuning dewa Ku dengan Dharma Kasuma, tunggu sawetara, iku ana sapa kang takamene.